Gawe puding susu karamel sing lembut lentur banget ngene iki lho yo, dan sing paling penting karamel iki dijamin anti pahit lho yo. Selain anti pahit, puding iki yo ora amis belas karena puding iki ora gawe telur. Langsung ke cara bikin yo. Pertama gawe karamel sik, gawe gendi paling cilik, terus tumpangi wajan kayak gula 5 sendok makan munjung. Nah, terus ditambahi banyu sak sendok. Iki jarno mencair, ora usah diudek-udek yo. Nek diudek dadi ning kristal. Dijarno sampai cair warnane coklat ngene iki lho yo. Nek cair kabeh lagi oleh diudek-udek. Terus tambahi banyu panas tak kei sekitar 4 sendok makan banyu molak-malik ya yo. Bareng ngono terus diudek-udek nih cepet yo sampai teksture mang kecairane sesuai sing diinginkan. Dan nek wis koyo ning video niki lho yo wis mencair ngene iki terus diangkat. Bareng ngono ditekek ning adas sing wis disiapno. Ada iki sebelumnya gak perlu dioles apapun yo langsung dikek karamele terus diratakno ning pinggir-pinggire ngisor ngene iki. Bareng ngono disisihno sik lanjut nyiapno bahan pudinge yo. Bahan pudinge iki lho yo suwimpel, gawe agar-agar swalung ngene iki plain sing tanpa rasa sak sendok teh munjung, terus Nutrijele sak sendok teh munjung. Jane Nutrijele yo rasa plain pisan karena gak ono dadi aku gak rasa tegan. Terus ditambahi gula pasir 10 sendok makan munjung, nek gak seneng legi iso dikurangi, nek seneng legi iso ditambahi. Aja lali ben tambah gurih tambahi uyah sak jumbo. Terus diudek-udek bahan keringe iki sampai nyampur rata. Baru tambahi susu UHT sing full cream, aku gawe diamond ngene iki lho yo. Nek gak seneng susu iso diganti gawe santen yo, utawa gawe susu evaporasi utawa gawe fiber cream, pokoke kena kabeh sing penting jumlahe padha sak liter ya yo. Bareng terus dilebokno diudek-udek ning bahan keringe mang. Nah iki siap dimasak ning geni sedeng wae, ora usah terlalu gede. Terus diudek-udek ya yo ben gak menggumpal, pokoke kaya padha karo nek masak puding biasa ngono ku lho yo. Nah dimasak sampai umap ngene iki, nek umap terus diangkat ae yo. Bareng ngono terus disuntek ning adas sing ana karamele mang lho yo. Aja lali didandangi entong ini dadi permukaane ben api alus ben gak langsung grojok ning karamele yo. Wis nek bar ngene iki karek ngenteni adem. Pokoke nek urung adem aja disuntek lho yo. Nggonku ki mang lho yo tak tinggal turu mbah pirang jam, tangi turu tak tiliki wis ngeset wis adem siap ditumplek yo. Aja lali didok-dok nang dhuwure ngene iki karena ana karamele dadi rada kelet saithik, terus karo digoyang-goyang dan akhirnya coplok yo. Iki lho hasile, delok karamele wayu rupane, terus pudinge yo lembut. Sing sering gagal nggae karamel hasilnya pahit, dicoba resepku yo dikei banyu adem pas gulane dimasukno tanpa diudek jarno mencair lagi dikei banyu panas, dijamin anti gagal dan anti pahit yo.